Levi, Tata Sektorosno Cahayu, Sesarengan Campur Sari Arsega Indonesia. Matur suwun. Kagem Pak Hartanto, kagem Ben Pikan, boten nggo sekarang malam. Mas Tony, ugi kagem Ben Bakule Soto Pasar Buger. Matur suwun. Yang sinawang ono ne etro sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning langkung langkung sapa wonge sing ra nandang wuyu. Tresna iki